WhatsApp sopet. Apa to kok utang sing itu? Bojoku telepon ora ketok blas. Kate kaya ngono kok. Meneng subuhan nyang aku. Lah aku daraku lek ora budal kok tak parani kok bakno wis mruput. Apa to? Kowe apa lah nyang wahmu daraku lek ora budal. Jare ne bojomu lah mrupet kate sok mau ngono lek muni. Bareng kok tak anteni ra kulon-kulon. Awakmu tak urung nentani ditinggal. Mentes biar kayak kene gue nih mau ngarit campuran kene cucukane wong ngarit to. Pas beko kan babati suketet tak engkoe bohong tak breke. Oleh suka toke. Sing ketok sawang apa patut disawang disih kulon sak sakine. Ora
ว่าอะไรมูลจะก็ลังจังเลย